Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya apa tuh lur, sama niki ya apa bubuk manis apa tenguk-tenguk apa petan. Aku iki sing kate kelayapan nang sawang golek damen ceritane aku iki mangkate ini. Nang kok damen iki wis guwaring, nah sing iki sing gawe wong. Sino sawah kono kae wis apa wis ora ana pari-parine titik-titik ngono kae lur. Arep tak go entok, kan lemu. Entok lek nisil-nisil ngono kuwi nyisil-nyisil ku lur. Nah, ngono iku karepku mau. Nah, mbek golekno di tas suket ijo-ijo kok wis ora ana suket ijo ya, Men. Anu gorong udan terus kali. Garing lur suket-suket iki garing. Ngantekan iki lho. Aku kok suket e wong ya garing ya. Ora wong ya klemis ngene iki talen jegono sumur ngono kuwi lah ya kongkom. Ya lur ya. Nang kene iku enak lur isis ngono iki. Lho, silir-silir delok wong nang sawah kae iki lho. Saken nek panase koyo ngene iki lur, nang ngene iki lho. Engko nek wis titiwancine panen lho sembarangan e murah kok ya lemesake tenan ya petani iki tenan iki. Ora ndelokne rekasane petani iki lho koyo ngono iki lho panas entak-entak nang tengah sawah ngono iki lho ya Allah. Bu Pak Bi golek pring lur. Kayak rek sing gopo kan nang ditap paling jebol. Ijo. Anggo apa, Be? Singgo apa? Oh, tak gawe kolam, tak pikirno digawe kandange ditalur salah tibake. Ge cagake kolam ternyata. Yo. Kolam iki lho anu lur, bocor. Aku kira mudeng. Bocore iki teko endi ngono lho, digolek diturut-turut iki ra nemu. Ayakno sajake njaluk dibongkar, Men. Dibongkar. Satu-satunya jalan iki isone menemukan sesuatu yang tidak yang tersembunyi, yang terselubung di dalam tanah, kudune dibongkar. Kalau arep percaya aku ora kuwi. Bongkar terus dicor terus didadekno wis rasa plastik-plastikan ngono ku. Ngono ae jajake. Nah menene atik ngono isih bocor dicelokno bego tetep rapet goruk ya. Kok gregeten? Aku ki gregeten lur. Tak isine ngantek kebegi lak seneng to lho digawe acuk-acuk ngene iki ambek dititili iwak kae. Kapal-kapal rodok menipis. Lumayan ora ngentekno waktu ngosro istungkak ngono lho jawaku iki. Lah kok ya bocor ngono lho halakan ning ngoyo yo yo wis ditemak-temakno sing temenan kok ya ora tenanan oleh urip itu. Tak kandhani ta sampean iki lho ya apa? Aku ki arep masak bontel kira-kira 7 juta gak ngono. Aku iki kate masak bontel lur, wis suwe ora bontel, tapi ora godhong kates ngono lho. Kepengin godhong lompong, lompong kobes iku lho. Emane-emane godhonge uwo-uwo jembar-jembar e. Nah gak dicupuke gak yo emane-emane ngono ku yo men. Enak saja yo men yo. Yo enak. Enak, ora pahit tapi lur ngono ku nek godhong kates iki karang kan nek godhong kates iki saja yo seneng, ono sensasi pahit-pahit ngono ku aku iki seneng. Nek ono pahit-pahit ngono ku lur, nek gak pahit malah ra seneng. Nah, daripada godhong kates digawe ora pahit, mending godhong lompong sing sisan ora pahit. Ngono kuwi gak yo? Bener. Wis ngono kuwi wae, ayo melok aku brusukan nang gone godhong lompong kono kae yo. Lah nek kene tengok-tengok yo percuma ra lek gawean, suket yo kok ono damen yo wis weke wong. Alah wis ayo mulih yo. Wis ayo gelek lompong. Kok Pak Becik ngusungi pring. Iki lho lur ana lombok temlethong iki lho lur. Mana gak dijukuki lho. Ngene iki temlethong jenenge. Temlethong iki apa sih, Bang? Temlethong iki wis tuwa ning urung abang. Iki jenenge temlethong. Ning nggo nyambel nang pasar nang ngomong lombok kok sik temlethong ngene, Bu. Heeh, temlethong iku wis tuwa ning urung abang. Nek telethong teleke sapi. Lagi lho eman lho lho. Wong ora tau gawe gorengan lho saiki iki wis rodok rawan. Gorengan iki rodok rawan, temenan. Nek cangkeme ngono ae gak ono barang rawan. Ya, penyakit. Mari dipangan iki. Karepe ngono iki mang wis mari ngene. Blonjo to, mari ngono ana cambah ayu-ayu ngono. Ngene. Sel, iki lho sel cambah. Kenapa, Bu? Ote-ote Bu Ofel, wis gak katik, rano ora kober nandangi jarene ngono. Ala sel yo kok tak tandangan. Wis ora bukane kok ora kober. Lambe mengmuni ra kober. Ya engko garai asam murat. Ala telek asu. Kepengin ote-ote kok ada arte deling asam murat bareng aku ki ngono. Jan kok jengkel temen. Kadang-kadang tapi yo iya beneran nake yo wan. Ala yo wis tak manut. Iki lho padahal isuk mang kita sirami. Lah kok isek loyo yo mergo apa yo? Panase nemen soalnya. Iya yo. Wong e kudu gulung koming rasane kok lur panas iki mbuh. Kayak sing ngene iki bocor ya ngono yo.
Iki mang lur, kacang-kacang iki mang takon ngunduhi Mbak Devi. Takon nggo mule, kono nduk kacange diunduhi. Ibu wingi wis mari ngene tak warung ngono. Lho ndak dipake konten ta, Bu? Ora, wingi wis mari jangan kacang tak warung ngono. Tomat-tomat barang kae diunduhi, engko didom karo kancane engko digo Bali aku nggo jangan sesuk-esuk tak warung ngono. Wis yo kok. Wis iku mang. Lah ket iki kacange njukuk lalalali ae. Lho ngene iki mang lak yo isek kliwatan, gedhe-gedhe ora dijukuki. Duh, nang omane sapa ngene iki deblong iki? Kok isek gedhe-gedhe. Wis saya njukuk dong lompong, Lur. Lho, nang kene iki lho, Lur, dong lomponge, Lur. Godhong puhunge sajakane iki ya wis ngawe-awe, Mas. Godhong puhunge, tapi wis gak nganti sik. Lho, dhek mbek ndas ayam ngono enak iki. Lah, kok aja ndas ayam ta? Apa? Kok medeni? Ciker. Ora ya lur ya ambek balungan ngono lho padike wong gaene senengane ndas ayam medeni. Oh. Iki lho lur lur ngene iki lho. Jukuke cilik-cilik ngene iki engko nang ditumpuk loro terus diisi ngono lho. Sajane kan enak lho. Iki sapa sing gelem cagake iki? Nang dijupuk. Iki aku. Iya, bentuk cagake gak kanggo ya. Lah ora kanggo cagake, cagake meneh dijangan dhewe joseng. Gak yang ngono ta lur. Saiki jupuki godhonge sik. Oke yo. Iya. Yo. Sing ngombong iki yo kenek lur, engko disuwek-suwek ngono lho. Lho. Eman sing diluntung. Ha iya, engko diluntung. Iki ni menek lho enggak di oseng ngambek apa jenenge kulit melinjo yo enak lompongnya. Gagange. Gagange, heeh, gagange. Saiki juke godhonge sithik. Yo mboko sitok godhonge dhisik meneh nganune saiki godhonge meneh gagange. Ben maneh didongkel wite. Wis sajake wis cukup men. Gampang kok nek kurang men. Nah lur, wis oleh sak mene. Wis iki wae ya, iki cukup iki kok. Wis gek nang ayek melok aku nang dapur keraton ya, tak umbah iki sik. Nah, iki wis teko dapur keraton lur. Lho, iki mang wis tak umbahi dong lompongi. Terus saiki wis tak cepakno. Iki ana klopo iki rong macem. Sitok kanggo santen, sitok kanggo isiane ya. Terus iki bumbu njobone, iki bumbu jeruane. Isiane bumbuane iki bumbu brambang, bawang, ketumbar, kemiri, laos, kunir, kencur, godhong jeruk, lombok cilik, lombok gede. Tergantung sampean nek gelem pedes kaya lombok sing akeh, nek ora pedes rasane lombok ora apa-apa. Ora ngarep protes kok yo an buntile iki yo. Bumbu jabone iki mengko brambang, bawang, jahe, lombok cilik, lombok gede, kemiri. Salam yo. Wis ngono wae saiki dagingku iki sing calone isiane lur. Tak rajangane tipis-tipis. Bener, terus dicacah. Daging. Lho ya apa Bandung Gomez jarene kok rek. Iki mang iki tuku iki setengah kilo, rame-rame. Setengah kilo ae lur, mengko tak go campuran klopo nem iki lho. Sajake kok terus diwejet ya mbek campur bumbu, dinengke sedelok terus kok dibuntel ya mbek dong lompong iki. Nyalut ya jake ya. Ya nyalut temen lek ngono. Lah iya. Wis tak rajangane dagingku. Sing cedhek ngono lho men, cekno ketoki daginge cithik tapi wake men kok. Ngene lho lur. Diiris tipis-tipis ya kok digepuki diluk. Tak rajangane dhisik ya lur, engko mari dirajangi terus dicincangi ya cekak suwe-suwe ngene iki lho. Lur, wis aku tak daden geni dhisik. Digawe ngelup iki lho lur, apa jenenge? Godhong apa Mas? Lompong. Cek gak renyah ngono ku lho cekak suwek. Engko lek diuntel-untel iki. Oh, mek dialupi dhelok ngono. Iya, dilupno banyu panas ngono kuwi tok. Bisa dibuntel. Ben iso digembuntel. Soalnya gak ngono suwek engko mbrodol kabeh isiane. Eman-eman. Si daging are. Daging are. Mlewete kok jan wis ala. Daging tapi engko ono sing teri gundule, Mas. Ada kok ono sing. Lho, ya apa kan ono ngrusuhi ta? Apa wong dibuntel rapet kok ya mosok bocor ta? Enggak, maksudnya iso ambu daging puteri. Iya kan cek ini cek oleh nama titik ngono lho, Mas, kok.
karo sinambi ngenteni banyune umup ya dulur, aku tak ngrajangi lombok ijone. Anu lombok ijone iki sedep, Mas. Heeh. Nah saiki tak nyampur bumbu sing gawe isiane ya lur, iki klopo nom. Nek iso klopo sing nom aja sing tuwek, ndak persak. Iki bumbune. Iki welek kanggo lur. Lombok ijone. Cuampur sik. Kon wis cuampur daging sing wis mari tak caca mau dilebokno. Diulet dengan tangan sayang mama. Terus dibumboni ya. Oh, bumbune wis koyo biasa ngono iku sampean, gak usah dilewo-lewo. Nek ra gelem rasa dikanggokke, kaldu turune aja lali dilebokno pisan. Terus diulet maneh, diicipi tes rasa aja sampe kasinen, gak ngono. Terus iki daginge sing semari tak caca mang dilebokno pisan ya. Isiane rek istimiwir. Temenin. Miwir iki lho. Iki cek tambah nyalut lur, ditambahi tugelan lombok ngene iki ya. Pedes iki meni critane. Mercon iki Banu. Wis ba mercon, ba nuklir wis pokoke sing penting lak ya rasanya bung ini wis ngene iki ae nanti campur. Lho. Iki tak alup-alup ngene dhisik ya derek, lho. Dadine engko nek dige buntel iku cekno ora suwek. Mboten sobek, mboten pecah, dadine aman, mboten brodol. Lho, wis kok ngene iki wae njuk dintas. Nah, lur, wis tak bungkusane ngene lho. Daging iki mbek didelok sing teliti, cek gak katut kakeke yo. Ra ngerti daging iki mahal. Iki duduk teri lho ya, duduk teri. Ngene iki terus ditutup ngene. Enake nek godhong ngene iki ta lur. Siji mek godhong kates. Nek godhong kates kan berjari, dadi angel mbuntele. Nek ngene iki halah wis teko duntel-untel ngene iki tok. Lho, wis rampung. Ditaleni iki gak mblurdos. Iki taline tali teko godhong pisang gedebuk. Yo, dadine aman masih digeneni ora apa-apa. Iki sajane godhonge ditumpuk-tumpuk ngene lho, Ga. Cek ketokan iku gedhe ngono lho. Oh, di iki. Heeh, dipalsukan. Dipalsukan. Cek ketok sawan daging. Cek ketok sawangan lho. Ngene iki lho. Ketok ting krembut ngene. Tapi tak longi sing ting krembut, Lur. Lho. Ya apa, Lur? Lur. Aja medit-medit ta, Banung. Ya ora medit didemroto kok ya iki niku cek sedeng. Lho. Kemuli ngene enak nek mbek godhong ngene iki, Lur. Lho. Wis ora katik ndadak wis dibocor nek godhong kates iki jelas leren ngentung-ngentung ngenteni wis dibocor. Tuwalin kan gede kan? Kandhani kok engko mele iki ya, Lur. Duh, gede. Aku wis kudu kemriwi wetengku, Ga. Iya. Sajak iki kok ya kok enak ngono ki ya. Sampai lihat ini kayak waduh ingeli kayak paling lur rata reken sik masak di sik lur iki tak persani santene ya. Santen iki didum dadi loro. Sing santen kanile engko kari-kari lenglebokno ya. Wes rek saiki tak jegurne bumbune ora usah digongso bumbune ya. Wadah iki ra popo yoan. Lho, ngene wae langsung dijegurno. Engko nek semua baru dibumboni terus buntile dilebokno.
Wis umap ya, iki saiki tak lebokno buntile. Lho, ngene ae, Lur. Ku terus digeneni sampe meresep. Wis mari, Lur. Dinteni sampe tuanek, sampe meresep baru kok dintas ya, Lur. Wes Lur, wes mateng iki, cek meresep ya. Mangan iki menesuk. Saiki tak tutupane men tuanek. Mantap men. Wes ya Lur ya, menesuk melu aku review mangan buntil ya. Alhamdulillah Lur, saiki ayo di review buntil oleh gawe wingi kae. Divel. Mantri kok ya. Mantap, mantap tenan iki. Ngene Lur. Siapa cuma mak si nuklir. Monggo Lur, bismillahirrahmanirrahim. Ayo dibuka Lur. Buntelan iki. Nah. Lur, koyo ngene Lur, iki daginge paling perintil. Enak tenan iki. Mantap Lur. Wena Evel ya. Kak ngelano godhong katas ya, Mak. Wenehi. Kini aja tak jual ngono angel. Ternyata godhong lompong ku ulet, Lur. Rasa aku iki koyo ane godhong iki miyayene ya, koyo gampang nyunyut ngono ku lho, tapi ternyata ulet. Enak ta? Iki yo ngarep aku ki lak temen lho. Ayo lho, ndang melu gawe. Wah, enak tenan. Iki kira-kira kudu kita kaya sok ngene, Mak. Sing nom-nom ngene ku. Dongpleng. Dongku dusa. Iya. Heeh. Kudu cok. Tapi lak lak apa laning-laning nang ngene. Heeh. Engko doae ngono ku proses e. Nah gawe Lur, temenan, enak. Enak pol. Untung segone gak tak gawe rene lho, dak tak ono ngono gak ya nyeduk maneh. Wis Lur, tarik suapan terakhir iki Lur. Enggak gak menggeleng. Mantep ya, rasanya aku duwe embung, duwe embung, duwe embung, duwe embung terus rasaniku. Adek rasane ku pedes lagi, pedes ngono ki lho, bontel kan ngono. Aku kapan nane ku tuku bontel nang kene jajan tuku bontel. Nah kok jero ne kira isine apa-apa lho, Mas? Nek kan klopone ku dicampur kok diserapah ngono ki lho. Adine tak golek jero ne be ana isine kok isine ngene ki ngono. Dari bontel mek godhong tok ngono lho, Lur. Dari godhong tok dilempit-lempit-lempit Mas Jobo. Tadi nyoba ini kok kelapa parutan model yang ngono kulo. Tadi kok serapahan ngono kulo. Nane iki aduh. Enak pol. Wes ngono iki wae Lur ya. Wes alhamdulillah rabbil alamin wis warek wisan aku tak nyuwun pamit. Pokoknya matur suwun sing akeh selalu support Banung, selalu dukung keluargane Banung Gomez, pokoknya matur suwun sing akeh. Donga dinunga wae, tak dongakno dulurku nang ndi nggone. Mugi-mugi sedaya kebaringan seger kuwarasan asep lainnya parka rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.